Wiwit dasar ya pinter lengket. Wah, ya, tapi kan. Iya oke dibantu pusing rongso dari Mas Jaya Arunia lan ugi Mas Jali Purwokerto gemari Wiwin. Kayak ngapa jare lagune kok akeh terus sing jero ta. Mas Jali maning bos kotik kok selendang setrap kuning. Terus ana maning ala presiden. Kemarin kita nana. Oke, tes ya presiden itu tutup enggak kabeh kok opo. Ya betul. Nonton aja wae ora nembang sih. Ya perawan-perawan ya soalnya. Sing nonton be pada antusias gorengan TNI. Oke. Seneng Pak enten sinden ngadeg Pak. Senang ya aku. Sinden ayu-ayu napa mboten Pak? Ini terus sing paling ayu pundi Pak? Oh ini pancen iya. Ayo kabeh. Apa mana sih penonton mah itu gak rombongan benten sing kayung-kayung teng ini. Suka-suka nonton nang motor. Gawak atas. Juga apa dari terus karo batir. Terus lahir batin kan iku. Karo batir. Terus lahir batin. Kalau saya ngerasa kayak apa? Digarap tak kering kok mana ya? Video.